Nadya
Sae sing penting Duh wong ayu pepujane hati genduk karyaning tiang kathah. jenengan kok ngertos to, Mas? Alah ngomong ngene kulino. Kon ngertos mo. Sautiran 50.000 kok. Heru. Kaya ngene wong lagi nandang asmara apa ta wakku dhewe aja ngono diajeng. Aku ki wong lanang setya marang sampeyan. Tenang. Iya, Dik. Nadyan to aku ki ana lanangan liya tapi. Mas. Piye? Lanangan liya ki kudune aku. Kudune kene. Kok kowe sehat ora to? Salah dialog berarti. Yuk, kuwi lakone dhewe meneh. Wah. Duh dewa ya. Duh dewa. Aja. Jawa toko wala sono mring wak mami umpamane ronah kodho tanpa prau prasasating pepetri nyidam sari asmara niki nyuwun pamundutan saking keluarga ageng saking Lamongan. Oh nggih. Iki digarap alus. Garap alus dijumbuke kasar. Ya wis. Heeh. Yo. Lintang ngelupu semono janji prasetya ning ati tansah kumanyeling netra ringoso karo sorak saning griya lintangnya luku atiku lalamen sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lagae lintangnya mlaku air terjune apik ya Dek ya. Dhewe latane kaya ngene lho seakan-akan awake dhewe iki di rumah tangga sing romantis. Ya ngono Dek ya. Ya kanggo contoh karo temanten wong loro. Ya lagi kita tanggapan karo udan-udan. Lah ya lagi dina iki. Ning ya ora apa-apa, Mas. Iya.
Cik. Iki sing mirsani iki Piye? kok padha anteng iki mergo kudanan apa kademen to? Ijek udan, Mas. Oh, ijek udan. Ijek udan. Heeh. Ning ya kademen barang. Lah bapake sedakep ae kok. Ya mongko bar iki ora sedakep nang. Bar iki dipanaske ya, Dik ya. Heeh. Jenenge pembukaan ki dikei sing alus Sing alus sik. Iki ya penyanyine ya akeh. Pokoke karek milih ya, Mas. Karek milih. Sandala dina iki penyanyine ayu-ayu ya, Mas. Dari sapa? Lah, Masa to? ya ayu-ayu. Ya wedok. Ya wedok kabeh. Oh tak kira ki ya lanang kabeh. Kowe dhewe. Nalikani ro ing dalu atiku lan mawon sirawa Iya. Ya. ganti mati ora bakal lali ladae lintange laku Nggih menika pamundutan saking keluarga besar Lamongan Lamongan sampun dipinangkani nggih, Mas. langgam
Bapak Haji Sutar. Nggih. saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya semendang hatiku netes elo ngelesi pipiku monggo. HE pertama. Sing di HE sinten iki? Dereng wonten kok, Dik. Oh, dereng wonten. Kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe kelo ati sak lawase. Ketemu nadana kota lakoni ayo mama menuruti karepe ati barang saiki katamu akawe lunga ninggalake aku kaya sinan rasaku letu mati nalasi pipiku yen pancene ora tresno kaya kandha kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal ngundeli
sapa iki mau? Anake sapa iki Anake mau? sapa? Bu. Nyangoni 2000 lho. Bu, aja banget Bu nyangonke anake mung 2000. Iki duwe jajane iki lho Ora. diweno sindene. Ora ngono, delok campur sari api kaya ngene kok sangune 2000 isin aku. Iki DP-ne. Eh? DP-ne 2000. Oh, pas nyekeli 2000. Bapake ndi bapake? Wes. Dik, bapake brengkalen, Dik. Pak ya. Terima kasih ya Didik ya. Ya, yo, ditekin, cincin Duk. manis. Kaya ngene lelakonku biyen apa kok sajak ketemu yen pancen ditinggalake gawe kelo ati salawase. Dik rene sik, Dik. Apa? Awake dhewe ana campur sari gayenge kae.